budalku aja ndok sangoni karo tangismu ning sangonono karo dongamu. Aja lali ndongake karo wong gerang. Aja lali kowe nindakake puji dikir. Tutukno darmane pakmu mergo sing tresnane pakmu isih pirang-pirang. Jaluk pamit. Ndherekaken Raden. Sang Sena langgeng ing kasuwargan. Wong gagah Sena gedhe pangudanku marang kowe sak sedane bapakmu kowe aja mangu-mangu sing amba cangkahmu anggonmu tansah ndeder kautaman lan nyebar marang kebecikan wong bagus. Kunti ibuku wis dadi sumpahku, uripku sak utuwe bakal ndak sramakake, bakal ndak udhokake kanggo kamulyane Bebrayan Ageng. Mula kang mangkono aku sangonono donga sebulan Broto Sena anggenku netepi dharma kasatrian ibu. Lumadining kautaman yektine kudu sinurung kandeling panembah linambaran rasa lembah manah supaya bisa piguna tumrap sesama. Lan kabeh mau bisa mawujud kudu sinangkan saka jembaring ilmu. Merga kawruh kuwi dadi piranti anggonmu netepi marang jiwa luhur wong gagah. Mudi kawruh ngeguru ngelmu iku tanpa ana watese. Yekti lumaku bareng karo uripe. Sing baku aja darbe hambek rumangsa bisa den talesih anggonmu miterang dawuh pituduhing guru nganti wijang sawiji-wiji. Merga bisane weruh sarana miterang dalane ngerti kudu tabri takon lamun kanthi tekun yekti dadi teken katekan tumrap gegayuhanmu Werkudara. Kunthi ibuku, aku ndoprok ana pengarepamu iki mergo aku ngrumangsani. Bejo
bejo becane anakku yen uripe isih dipayungi karo pangestune ibu. Mula aku rene arep njaluk pamit lan nyuwun pangestu marang panjenenganmu. Aku bakal golek sangu ngelmu kasampurnan kanthi cara nyemplung ana segara Minangkabu ibu. Anakku Sena, semono tekad wanggonmu pengen dadi wong sing apik lan becik, mesti wae ibumu bakal nyurung lakumu mrih kasembadan gegayuhanmu. Kowe aja samar, kowe aja kuwatir marang keslametane Werkudara. Perkara urip lan pati babar pisan ora ndak semelangake. Mergo kabeh mau ana panguasane pangeran. Lan wiwit kowe lair jabang bungkus Pandhawa diobong ing Balesigala-gala. Kowe mlebu alas Wanamarta nyawamu wis anguk-anguk lawange pati. Nyatane pangeran isih ngayomi kelawan uripmu. Mergo aku luwih samar, ibumu luwih kuwatir yen kowe dadi wong pinter nanging keblinger marang tumindak sing ora bener. Mula kang mangkono budhalo wong bagus, kowe mangkat to antepono tekadmu anggon mung gegulang kepinteran lan kautaman. Mergo sak becik-becik elaku iku sinau, sak larang-larange bondo kuwi ngelmu Ratasena. Ah!
ijil kang pusaka mawe Prabowo lesut sindung riwut magen turan mawatu kelap purwa kang kelotri gara-gara kurnita. Astungkara sidang sekaring bawana langgeng. Wae laku satemah bisa tinemu. Jeneng kita weruh
marang jati diri ulun. Ya ulun sang Dewa Ruci, ya ulun sang Bratasena. Manungsa sing becik kuwi kudu gelem mbudidaya. Manungsa ingkang becik kuwi kudu gelem mbudidaya dimen antuk kasampurnan. Ya nadyan tangeh lamun manungsa bisa sampurna merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Mahanasa. Lan wis cetha dawing Gusti manungsa iku kagungane pangeran, mula bakal bali manunggal mring pangeran. Tegesipun manunggal kalian Gusti menika kados pundi bungulun? Menapa menika ingkang sinebat kasuwargan? Bratasena, apa sebabe kabeh manungsa yen wis mati kepengin mapan ana swarga? Karana ing kasuwargan menika punjering rasa marem, wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya. Nikmat sing kepiye sing ndok karepake? Ing kasuwargan dene pangeran dipun cawisi daharan ingkang miroso, unjukan ingkang seger, sandang pangan, papan ingkang indah, lan dipun ladosi dening para widodari ingkang sulistya ing warni. Bratasena, apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna? Tegese kasuwargan sing ndok kandhakake mau manungsa isih kegubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubaling nepsu. Mongko nepsu kuwi yen diuja ora ana mareme, lan rasa marem kuwi timbule saka kasembadaning karep yen manungsa isih karidu dening pepinginan, tegese durung bisa meper kanepson. Yen ngono banjur apa bedane urip ana donya lan swarga yen isih bingung goleki karo kekarepan? Apa ngono kuwi ingkang sinebut sampurna? Kula rumaos bodho lan jubluk bali lumanah kula. Bratasena, ndak baleni menungso iku kagungane Gusti besok bakal bali mring Gusti, tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun to menungso wis bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangeran. Lajeng supados manungso saged manunggal kalian Gusti caranipun kados pundi? Titah kudu tuwajuh angesti lan derek marang sipat-sipate pangeran. Wedha suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman, lan saben-saben bakal maos kitab suci lan nindakake ngibadah mesti diwiwiti saka ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas Asih. Ukara mau lamun to digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas asih. Mula kang mangkono, supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit ngipatake bebandane kanepson lan uripe tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Ya iku ingkang sinebut sampurna, Bratasena. Ripalungguhan iki purwa madya wasana ora ana kang cicir kawruh kasampurnan wis ndok gegem, lan supaya luweh tumanja ngelmu mau sebarno, ngelmu mau sebarno kanthi hambeke sang Bima ingkang tansah suci ing budi.
Pandit Lakarya Wangsit Pindha Kumbang Acabeng Talang Susuh angin ngendi nggone Caping Tawang pangaribawani kundang umandang adeke pertapan arga kailasa akeh para kawula ingkang sami munggah wonten ing pertapan ngangsu kawruh mudi ngelmu nentremke rasa beningke pikir dumateng Sang Mahawiku Brahmana anyar katon nggih Risang Bima suci ya Bima sakti. Datan kantun panengah Pandhawa Sang Arjuna ugi repeh-repeh ing kono. Narya
mulya guncak gawati nasi kutambah demi witati akhlak kati matang kediri insa berlanci lancu kumane asto kino kinaryo sulit. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana ombre Sekar kadung kong ngaskan dan maweh raras renaning driya ing pacotake anggen kudu tur Janaka. Muni nggih. Kula cumadung dawuh penemban. Wong urip ana cakat rame yektine sing digoleki dudu bondo dunya derajat pangkat sawah ombo tegal jembar. Nanging yektine wong urip kuwi sing digoleki mung rasa tentrem. Dene tentrem kuwi dumunung ning rasa syukur. Lelakon ingkang dumadi ing sedengah titah
becik lanolo, bejo ciloko, mulyo rekoso. Yektine kabeh mawanane mung nikmat yen uripe menungso dilambari rosane rasa syukur. Dadi menungso, menungso bakal syukur kuwi ora perlu kudu duwe tetumpakan ingkang megah, omah ingkang mewah. Ning dununge rasa syukur kuwi mapan ning rasa cukup. Kejaba saka kuwi uripe menungso kudu tansah eling yen kabeh ingkang gumelar kuwi wis kinudrat dening Gusti ingkang murba jagat. Supaya menungso rasane adoh saka rasa gelo kuciwa nanging atine tansah ikhlas lantut puri karo kersane Hyang Widi. Mula urip kuwi ora perlu ngitung tuna lan badhe. Untung lan rugi mergo urip ki sejatine besebejo. Lamun to uripe tansah linambaran rasa syukur. Mergo mulyane kuwi saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, marme saka rasa panarima, ewadene tentreme saka rasa sabar. Nggih. Ngaturaken panuwun ing tanpa upami penemban dene paduka tansah paring piwucal kautaman dumateng kula pun Arjuna namung kemawon. Nyuwun pangapunten gandeng pawarto sampun rata kabar sampun semebar kathah para kawula ingkang sami sujud wonten ing pertapan Arga Kilasa. Suwita wonten ngarsa paduka namung badhe nyuwun wedharing kawruh kasampurnan. Pramila saking menika penemban mboten ketang setetes monggo kula aturi paring tirtane kawruh sangkan paraning dumadi dumateng kula pun Arjuna penemban. Caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tahan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun ong pinesu tapa brata jejering panggayuh gayuh wahyuning kamulyan Janaka. Yektine aku wis bosen, aku wis jelek. Pendak-pendak aku mapan ning pendopo pacrabakan Arga Kilasa supaya tutur-tutur supaya kandhan-kandhan ngumbar piwulang. Sing gedhe pangapuramu yen kowe njaluk piwulang sing jenenge sangkan paraning dumadi utawa kawruh kasampurnan. Dina iki aku ora bisa medharake, aku ora bisa mujuti sebab e apa kok ngono. Mergo jaman sing wis maju, kahanan sing saya becik kaya mengkene. Yektine kabeh wong saiki iki pinter, akeh piranti-piranti kangge sinau, kangge gegulang kawruh ana ngendi wae wis ana wedharing kawruh apa wae. Nanging jaman sing kaya mengkene iki jagat sing wis sepuh, donya sing wis rapuh. Sing dibutuhake dudu piwulang, sing dibutuhake dudu wejangan. Nanging sing dibutuhake menungso sing kena kanggo panutan anggene bakal jejegake adil lan bebener kanoko. Tok pantok wahyu ning alah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikatreh mangukut kukutaneng jiwangko nang nang kono patut sinebut wong sapuk ong rama
kampung. Dewa Sukata marang soreng prang mutani arum-arum ngendan weng ngawiat jawata ngepalani sawata suka mulat tingkah ing wri raseksa Sarawe Yomo Dipati dewaku aku ngaturake pambagi unjuk Gojek Werkudara. Apa kira-kira ora kleru sing dadi aturmu? Aturane pranatane titah kuwi yen ketemu karo dewa kuwi nyembah ora kok njur mbagekke kaya karepmu mau. Mula yen kowe ngerti karo Uda Negara ngerti karo Tata Susila, aja mung bagekke kowe ngajeni ana dewa, kowe nyembah karo Yama Dipati. Dasare apa kok menungsa kudu nyembah karo dewa? Sebab bab derajat luwih dhuwur dewa tinimbang menungsa. Kok bisa dewa derajate luwih dhuwur tinimbang menungsa kuwi nalare kepiye? Merga dewa kuwi luwih luhur, duwe panguwasa lan luwih dhisik mapan ning jagat raya yen tinimbang karo menungsa. Menungsa kuwi keri yen ditimbang karo dewa, dewa ingkang luwih dhisik mapan ning jagat raya. Kusik, aku tak takon. Pukulun Yama Dipati kuwi putrane sapa? Ulun putrane Sang Hyang Ismaya manut soro silah sing dak ngerteni. Sang Hyang Ismaya kuwi putrane Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal ki putrane Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang ki putrane Sang Hyang Nurasa. Nurasa ki putrane Sang Hyang Nurcahya. Nurcahya ki putrane Nabi Sis. Nabi Sis ki turune Nabi Adam. Bener apa ora? Pancen bener. Saiki aku tak takon, Nabi Adam ki dewa apa menungso? Kae menungso. Yen ngono menungso karo dewa ki dhisik endi sing mapan ana ing donya? Ya. Iki piye to, ling ngatur kok iso wayang tekan Nabi Adam ki piye to iki? Ling gandengke ling ngalurne apike kaya ngono. Sing tak ucapake mau bener apa luput? Yen pancen luput kowe kandha luput, yen bener ya monggo bener. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye? Yen kowe ora nyembah karo aku tegese Werkudara ninggal tata krama, ora gelem ngajeni karo dewa. Apa carane nantukake tata krama lan ngurmati karo dewa kudu nyembah? Bedae apa aku nyembah deku-deku ning batinku ngetungi bidi. Bratasena, apa? Was wigatine ngene. Dina iki ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Kayangan Ripalungguhan iki geger kahyangan ketaman goro-goro mergo saka patrapmu ingkang wani cumantaka dadi pendhita Narga Kailasa peparap Bima Suci. Sing ndok tindakake kuwi salah, sing ndok tindakake kuwi kleru Werkudara. Kleruku mapan ana ngendi?
kowe dadi pendhita mapan ana warga Kailasa kuwi luput mergo wis cetha yen papan iki palenggane Sang Hyang Guru lamun to tumurun ana ing Madyapada. Dewa iki kodrate mapane ana kayangan apa ning donya. Ya ana kayangan. Yen wis mulya lungguh ana kayangan kenapa kok dadak duwe papan ana ing Marcapada? Ya kuwi Bathara Guru duwe warga Kailasa. Tegese dewa kuwi pancen serakah, sipate murka, mumpung duwe panguwasa banjur duwe wilayah ana ngendi-ngendi. Pamriyen besok yen wis leren anggene dadi pejabat, leren anggene dadi dewa, bandane isih tumpuk undung, asete isih pirang-pirang. Aset ki apa? Sing gendodok kae ya. Kesugihan. Iya milenial men. Lah sing ngomong aset ki cah loro mburi pante. Ngopi yayi kaya ngene kok aset-aset piye ra. Aku luput apa kleru? Kok sik ngene, klerumu ra mung kuwi wae. Wis cetha kawruh sing ndok ulangake ki kawruh sing luhur. Sing ndok ulangake sing ndok sebar ki kawruh sing suci. Ning kenapa anggonmu nerangake nganggo basa sing ora alus, sastra sing ora dhuwur, tembung sing ora luhur. Kowe nganggo tembung sing kasar, nganggo tembung sing ngoko, sok-sok malah kok tambahi guyonan. Patrapmu kuwi padha karo kowe nyepelekake karo keluhuraning ilmu ingkang adiluhung. Budaya sing apike kaya ngene ya gene malah kok rengga nganggo tembungmu sing kasar. Mula kanthi pawadan iki ripalungguhan iki gelem ra gelem kowe bakal tak banjut cemplungne ning neraka jahanam Bima Suci. Ayo, Kang. Neng ndi? Adate anggere wis panas ini kowe terus maju rono no. Aku wedi kok. Bagong neng ndi-ndi ra wedi karo sapa-sapa. Mergo makili suarane wong cilik anggene jejegake adil lan bebener. Ngerti karo Yama Dipati kok wedi. Aku ora wani karo Yama Dipati. Kelek karo Yamaha aku wani, Yamaha. Maju. Hah? Maju. Apa lek maju mesti menang? Menang. Wong tarik tambang maju kalah. Bagong. Wonten dawuh guru. Maju. Cep. Lek sing ngongkon iki aku ya manut. Mergo kaya ngopo lan kepiye jenenge Bagong iso viral tekan ngendi-endi mergo dayane Sang Sena. Oke. Ngono. Loh, neng di Yama Dipati? Liwat kowe ora. Kowe arep omong apa? Sik, alon-alon. Ya omong angel neng kene iki rumah sakmu. Nyibarate wong rapat pleno oneng DPR aku arep instruksi. Kowe ra duwe hak wewenang kaya ngono kuwi. Kowe iki dudu apa-apane Bima Suci. Kowe ngarani dudu apa-apane Bima Suci mergo kowe ra ngerti karo sejarahe wong kene. Yen ngerti Bima Suci karo Bagong iki sangat dekat. Upamane iki ratu, aku iki patihe, yen iki bos, aku iki admine. Ya iki lho admin Dalang Sena sing jenenge Gunawan. Ngono. Oh, wong Semarang pindah Gunung Kidul saiki. Le. Hah? Aja nggarapi karo ngono kuwi. Iku senengane nggarapi wong ora ngono kuwi. Aku ngaturake witing klopo sak lugune wong manito ngono. Tak kandhani ya, nun sewu, kepeksa kowe karo aku jan sik dulur lho. Dulur-dulur rasotah duwe dulur kuwi. Sik, bapakmu sapa? Sang Hyang Ismaya. Lah, Ismaya iki lak padha karo Semar. Kowe iki pernahi kakangku. Aku iki ngundang kowe jane iki aa. Ning gandeng kelakuanmu elek, ripalungguhan iki ora aa. Ning kowe tak dadekne ee tira. Kowe lambe mar ngucap apa? Rungono dhisik. Nuwun sewu. Ngene ya Bu Kulon. Gatekno iki. Sing jenenge kawruh utawa piwulang
sing dibungkus nganggo budaya kuwi, sing penting cetha lan mudah dipahami. Paham? Paham. Oh, paham? Kowe? Sing penting gampang ditampa, mergo saiki iki jamane wis salin. Jamane wis berubah. Bocah nom saiki yang diwejang nganggo basa sing muluk-muluk, tembung sing dhuwur, sastra sing luhur, iki malah bingung mergo jamane wis salin. Hah? Mongko intine wong mejang kuwi padha karo wong dalang. Tak baleni nah. Wong mejang iki padha karo wong dalang. Wong dalang kuwi sing penting jelas. Ngerti ora jelas? Apa? Dijejeli gelas. Jeli ngerti ora? Ngerti ning aku meneng ae ora. Asem iki diumpani ora gelem asem kowe ora. Jan ora ngono. Sing penting iki jelas saiki jaman saiki iki. Ah, ngono. Tak baleni nah ya. Intine wong mejang iki padha karo dalang. Wong dalang kuwi sing penting jelas dapat diterima oleh semua kalangan. Mula balane penggemare Sang Sena ki akeh, mergo pancen bahasane mudah dipahami, tidak berbelit-belit, lucu, sangat menghibur dan membuat semua orang bahagia dan senang. Rungokno kuwe. Duh, karepe dhewe. Ngendel-ngendelke kowe ora. Wis panas iki. Meh kaya suwargi. Hah? Meh kaya suwargi. Aja meneh ngono aku malah wedi. Dudu karepe dhewe ora. Suramrata, Jayamrata gerbuten aku. Sayuta mara saketi wuri, ampian kaya wong jare rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek wuluku salomba. Terus piye, Truk? Lah piye kaya bala dewa kae lho. Ampian kuwi jero yadiar ngono kae lho. Tuntun, Truk. Apa picek? Tembunge iki lho tuntunan bajiger ora. Udus. Suramrata. Suramrata. Jayamrata. Jaya Jatra. Jaya Jayamrata, Jaya Jatra. Hah? Jayamrata. Oh iya ning Jaya Merata. Imbang-imbang yen padha. Imbang-imbang yen padha. Sayuta mara sakethi wuri. Sayuta mara sakethi wuri. Ampiakan kaya wong jolo rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal bagong gigrik wulku salomba. Mergo kabeh mau gumantung lawan atine dewi-dewi yen bener ya bener yen luput ya luput. Omongo dhewe kowe. Kata-katamu iki kakehan kedawan. Lah wong omah lek ora dawa ora seneng. Oh. Asemi emang awet tekan dindi ora. Rumangsamu. Hah? Rumangsamu. Rumangsamu. Ngendel-ngendelake, ngendel-ngendelake. Kuwi guyu aku apa ora ya kowe? Aku bingung nek ngene iki ora. Kowe nadyan dewa, kowe nadyan dewa. Pol-polmu mangan pelem pertangga jiwa. Pol-pole mangan pelem pertangga jiwa. Aku iki lho, aku iki lho. Bataku, remuk cangkemku no. Ben wedi. Hah? Ben wedi. Ben wedi ngono. Ngombemu, ngombemu. Pol-pole banyu susu. Banyu susu. Fanta. Fanta. Sprite. Sprite. Aku iki lho, aku iki lho. Banyuake, banyuak. Kobong no cangkemku. Padake radiator ra senengane. Wis ngene wae, ora perlu kowe musuh Sang Bima Suci, musuh karo Bagong ae. Ora perlu kowe ngendel-ngendelke saiki. Nang kene iki gene wong tentrem, gene wong seneng, gene wong marem. Sing dibabar ki mung piwulang. Eneng apa? Gong. Hah? Aku yang di radiator. Radiator ini banyu biasa. Loh, kowe ora ngerti saiki iki jaman saiki motor listrik iki ngono kuwi. Lho pancen ora duwe motor listrik kok. Lho aku duwe. Bro Singa, ayo. Motor listrik main saking Korea, radiator menggunakan banyu aki ngono. Bener kuwi. Bener wis to.
Percaya karo aku. Lek ora percaya berarti aku ya pinter lek kowe. Pergi. Pergi. Dapurmu ora mbejaji nang kene hargae gendro, hargae kisruh kowe. Nah. Rumangsamu iki arep apa? Kene nggen kasucen nggen wong mejang kawruh kautaman lan bebener nyithak para generasi men dadi apik generasi sing handal generasi sing bermartabat kowe dewa iki kudune ngayomi teko kene iki dewa lak wakile para kawula sing lungguhna dampar kadewan kudune nang kene iki ah gandeng kene nek piwulang apik nek sekulan sing becik kowe menehi dana nang kene ora malah nang kene giro medan-medane arep jabut sik marem sik seneng kok dijabut lho semacam itu. Nyebut to, jare kon maju. Aku kalek rusuh-rusuh kene. Sing rusuh iki sapa? Gumantung karo asosiasine wong-wong kuwi. Lek pikiran resik ya resik, lek reget ya ngono kuwi. Ngono nak. Kuwi lereno ae. Hah? Lereno. Leren piye? Metu saka warga laras. Ora iso sing mare gayeng aku kok. Metu-metu piye? Lah engko sing dapuk dadi Mas Broto sapa nek aku metu? Sing ngimbangi tatin sapa? Ayo lunga. Yen ora lunga aja takon dosa kuwirangan dadi pengewane maneh kene kowe. Wah, setan alas ora arep. Ora arep. Hei, maju, maju, para dewa gempur, harga kiloto. Oh. Mangkahang grosro sasumbar lindu keter bumi kunjing kumaludo kuntur ketuk umokang colonidi lumembak penyuku mambang janoko kaulun wun wonton timbalan ngang adawo pukulun sanggiwang Suropati sanggiwang Tatorindu jeneng kita aja melu celeng boloten kebolatengan tumrap lelakon iki. Wis cetonge gelo tanpa warna lamun to patrape werku durang kene dadi pendhita iki ngobak-obak banyu bening. Gawe dahuru tumrape kahyangan Suralaya. Mula kowe nyingkira, kowe mundura. Ripalungguhan iki arga kilasa bakal dadekke segara geni. Nadyan kados pundi kemawon kula sampun jinejer dados putra siswa wonten arga kilasa mriki. Sinten kemawon waja kok menungso munggahi dewa yen perlu. Jawata mudhun ngasta gaman bledhek kula mboten badhe gigrik. Rawi-rawi rantas malang-malang tatas. Njaluk radawa umurmu we. Thank you.
Alas. Alas. Longgo parung rode saringam. Wah. Ha. Satri yang ku para pandawa untuk
megegeg-ugeg-ugeg saglito mel-melai lai. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Rampunging Baratayuda nyatanipun Pandhawa sampun antuk kamenangan. Kedunge kamurkan sumbere kanistan nenggih para Kurawa sampun telas tanpa tilas. Ning sebabipun menapa jengandika kok ketingal kaya wong bingung, kaya wong linglung, Den? Napa kira-kira pantes rampunge Baratayuda niki mangsirami ngangge tangis satriya ingkang prawira yuda kaya ndika Ndara Bimasena. Wadananira layu kumel kucam rahnya marat tani pung. Yai Semar, nadyan akeh sing arani jare Baratayuda kuwi perang suci. Ning nyatane kejem lan wengis ketitik nuhake pangorbanan sing ora sithik bab nyawa lan uga bab bondo donya. Aku rumangsa nyangga dosa gedhe awit kamenangane Pandhawa ancik-ancik bangkene para pepundhen kadang lan kabeh para prajurit. Nuwun sewu nggih Gus, nuwun sewu. Kridaning ati menika tan kuwawa bedah garis sing pasti budidayane menungsa, tangeh sembada nyundul purbane kang kawasa. Sedaya lelampahan yang sampun kababar menika sampun dados garis sing kudrat. Dene sedaya manungsa namung sadremi nglampahi. Yen dipun tingali sak gebyaran lan sak sleraman pancen Baratayuda menika kejem lan wengis. Nanging sejatosipun Baratayuda menika dados teleng telung perkara. Nenggih rampunging utang luare nadar utawi kaul lan ugi lumadining hukum karma utawi hukum dharma. Tegal Kurusetra niki yang ditonton kaya-kaya pancen ajange kanistan, nanging sejatosipun menika papan ingkang suci, para senopati ingkang jiwa tomo maju wonten paperangan rumiyin, yektosipun nindakaken pangibadah manembah kalian pangeran, lan upamane mati, matine senopati kalawau padha karo dipangku kalih Gusti Allah. Mangancur laguning angin gugur agraning arga kura kurnita reh kakiri-kiri orek bumi prakempita padula mangambak-ambak udan dreswor lan lesus sindung riwut magenturan ing Kyai Semar, tuturmu becik bisa nyuda karo priying batinku. Banjur rampunge Baratayuda iki apa sing kudu ndak tindakake wis sajarwo. Yen pancen raos sampeyan isih kebondo dening gedene rasa dosa kangge panebuse keluputan, monggo ndika kula dherekaken alampah puter pujo.
Puter Pujo menika ngubengi sakiwa tengene Tegal Kurusetra. Saben suku jangkah astong rembyah mang nindakake puji dikir ngucapake kidung suci lan mantra rahayu. Ndongake para senopati ingkang sami gugur. Mugi-mugi pikantuk dalan padhang lan kasuwargan wonten ngarsaning Gusti Den. Preng mangsut nari meng kapu putine kang den bawani nganing nyasukori lo ong ong Thank you.
nalika den prayitna semurire heko bali Tityoni Gondoyoni Kyai Semar apa mergo kegowo umurku sing wis tuwa mripatku dadi ora permana nyumurupi karo gelaring lelakon ingkang mangkersake pripun sakwuse kewan sing ganggu lawan aku nyerang lawan Broto Sinon tak odel-odel kabeh padha mati aku kaya weruh wayangane para kadang-kadangku Kurawa sing metu saka anggane kewan ilakon apa Nuwun sewu kula tak matur nggih. Menungsa menika derajatipun luhur. Derajatipun menika inggil karana duwe mutiara papat sing makhluk liyane menungsa menika mboten gadah. Mutiara papat kala wau nenggih agama, moral, akal lan rasa isin. Agama menika pranatan saking Gusti. Ingkang sinerat wonten ing Weda Suci minangka tuntunaning kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin slamet donya tekan akhir. Ewadene moral menika wonten sambung rapetipun kalian budi pekerti, tingkah laku, tindak tanduk lan muna-muni. Ingkang angka 3 nenggih akal, akal niku nggih ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir. Saben-saben kudu nemtokake perkara niki mangke sing mubeng niku akale. Angka 3 rasa isin. Rasa isin niku sing duwe ya mung menungsa. Kewan niku mboten duwe rasa isin, buktine mboten wonten critane wedhus kathokan yen ora dikathoki kalih menungsane. Ning nyatanipun ing kababar kados pundi para Kurawa nika nadyanto kalih pangeran pinaringan Nugroho mutiara papat ning nyatane agama, moral, akal, rasa isin niku mboten digunake, mboten dicake kalih para Kurawa. Mila karma ingkang sinandhang, karma ingkang andhatengi sak pejahipun para sata Kurawa gandeng pakartine kaya kewan mila sukmanipun nemplek-nemplek teng kewan menika. Saranane wong yon luhung betah lopo kurang guling elingo solah jahat miko yen wacono kudu manis iki lelakon opo menek sak usia aku mateni kewan pirang-pirang iki ana jaran sing gedhene liwat ukur
aku ora ngerti perkarane, ora ngerti dosa luput. Tarantine malah diserang. Semune ngajab karo bilaine Bratasena iki lakon apa, Kyai Semar? Niku tanpa beda kalian para Kurawa nalika wau. Yektosipun karma pala ingkang nekani menika sasmita ingkang andhatengi. Ampun kaget dinten samangke guru sampeyan sing mangpundi-pundi mangkur mati mangaji-aji. Resi Durna sukmane nemplek teng jaran niko. Dosa lupute Durna guruku apa? Kae pendhita putus sing minterake Pandhawa. Bapa Durna kae sugih lelabuhan lan gelem ngorbanake nyawane ning Bratayuda dadi senopati. Ya kene sukmane klambrangan nemplek ning kewan. Ndara Werkudara, nuwun sewu. Monggo sak mangke kula aturi nglejah lelampanipun Resi Durna ingkang kanthi permati. Nalikanipun Durna ngejawa tumuju dhumateng Pulo Jawa dipun bantu dening jaran ping keburu sengit dhumateng Prabu Drupada sarta pamanmu Gandamana. Mila rumiyin Pandhawa lan Kurawa nate dipun perintah bedah Pancala ngrangket Prabu Drupada lan Gandamana. Dados perang Baratayuda menika saged kelampahan karana tanduranipun Resi Durna. Gandeng nalika mucal kalian siswa sinurung rasa memungsuhan lan geting keburu sengit, mila unduh-unduhanipun murite saka lima kabeh tansah memungsuhan wasana Pandhawa lan Kurawa nyabrang getih wonten ing Baratayuda jaya binangun. Ya merga ngelmu ingkang rinegem Durna kangge pancadan kerusakan. Mula raneh ramuka gurumu sukmane klambrangan negar-negar kaya jaran ucul. Kon kaya mengkono kuwi. Nggih. Malah sak mangke sampeyan sing kula kudang-kudang, sampeyan sing kula gadang-gadang. Yen mbahmu utawa gurumu sing minterke sampeyan lelampanipun kados mekaten, kira-kira sampeyan iso apa ora nyuwargake guru sing wis minterke sampeyan? Samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya ing asepi sinimpen telenging kabu ing grekah sang Bratasena sigra jumangkah mangkono kawis tingal tingkem netra kekalih ngeningake Kang Pancandriya nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Bawane satriya kang wis gegem kawruh jati diri sangkan paraning dumadi. Pramila sak gebyaring kilat kaya wis tamat ledo ing aga lembat. Mangkono sinurung donga nenggih wujudipun turangga ingkang anegar-negar. Bantering Subrata wantering Pangestiana daya pangaribawa
mijil saking anggane Sang Werkudara anampek mring turangga kaya anggelak. Sukmanira Sang Resi Durna minggah wonten ing loka baka manjing kaswargan. Mau wang-wang kunto kumbul patang ketrikang sayang gongkoro katani romobat mabit ing tak kira aku wis rumangsa warek ngrasakake pait getir padang peteng bunga susah tumrap lelakon dengan kababar oleh alam padang nadian kaya ngobolan kepiye Werkudara bisa kaya mengkini disurung dungo pangesti lanugo suci ning katrisnan saka bojoku Arimbi. Arimbi aku sing teko aku bakal kondo bab wigati marang kowe Arimbi. Royogung negari Pringgondani ingkang kaprawasa kinggin sanadyan wanci dalu parandene rembulan tan bangkit ngrenggo endahing ratri lintang-lintang tan ketingal langit ingkang biru dadi sintru labet tinutup mendung ireng ingkang gembuleng anggaweng kandhel bumi Pringgondani kaya melu bela sungkawa mulat Sang Ratu Ayu Dewi Arimbi ingkang nedheng nandhang wigena
Sedan ingkang putra Gatotkaca ing madyaning Baratayuda yekti isih nabet lan rimpet jroning nala. Mangkono kocap guragapan sangayu tupi mulat praptane Sang Sena geragapan sinengguh Bathara Yama Dipati ing arsa njabel nyawane sangayu. Kang layon ong dinyo ilang memanise Wadananiro Bayu Kumel Kucemra Nyomara Tani nuwun sewu kiai sarawuh paduka wonten ing pringgondani kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk kiai harimbi wis ndak tampa gawe bombong ing rasa aku bisa ngrasakake kaya apa sedih batinmu mergo patine Gatot. Ya kanthi lelakon iki, aku karo kowe dadi percaya. Yen urip ana donya yektine mung sawetara kabeh mung antri ngenteni timbalane Gusti sing Maha Suci. Mula ndak jaluk sing tetek
sing tatak, sing tanggon ngadepi karo lelakon. Harimbi, ndak jaluk ripalungguhane iki tatanen rasamu, sing jejeg imanmu, lan ngapuranen keluputanku saksuwene aku dadi bojomu. Darmane Pandhawa ripalungguhane iki wis tuntas. Kewajibane Werkudara wis rampung. Mula aku njaluk pamit mati no. Kaya sinamber gelap jantunge Dewi Arimbi. Dupi miyarsa pangandikanipun ingkang garwa ingkang garit rasa. Sang ayu amung jegrek datane bah datan musik. Kami tenggengen netra mandeng mringsang sena. Kembeng-kembeng dalewer kang luh prasasat kaya tangkis dada. Nadyan pegat-pegat lan magep-magep kawijil pangandikane sang ayu. Kang Mas Pratasena, kula suwun jengandika sampun ngendika ingkang kados mekaten. Karana pejah kesanging titah menika pinurba dening pangeran, manungsa mboten saged ngrumiyini kodrat pepesten yai. Koran disiki garis sing kodrat. Nanging atiku kaya wis bisa maca yen lelakonku ora suwe maneh bakal rampung. Kakang Bratasena, kula ngrumaosi wiwit palakrama ngantos sak mangke kula dereng nate saged leladi dumateng paduka. Dereng saged nderek humiring karana paduka lenggah wonten Jodipati kula mapan wonten ing Pringgondani. Harimbi, kowe aja kleru. Nadyan aku ana Jodipati lan kowe mapan ana Pringgondani. Aku karo kowe arang-arang ketemu mergo duwe kewajiban dewi-dewi. Aku ngabdi marang negara Ngamarta kowe nata rumeksa Pringgondani lan uga ngopeni karo anak-anakku. Aku sing njaluk ngapura uripku. Uripku ora bisa wutuh kanggo keluarga. Mergo ngugemi jiwa satriya sing kudu leladi marang kawula lan negara. Aku wis mbudidaya dadi wong sing apik, dadi wong sing becik. Kowe uga dadi bojo ingkang ambeki luhur. Aku percaya besok ana kelanggengan Harimbi kelawan Werkudara tetep langgeng dadi siji. Harimbi, gandeng kathok wis purna darmane ana Bratayuda. Putumu Danurwinda Sasi Kirana Susena kaya anggepen kaya anakmu dhewe. Kulawentan sing kanthi becik mergo cah telu kuwi sing bakale mbacutke amalku Harimbi.
Surabala kang tumingal prang campuh samya medali. Lir kadet pileting kato dah yuangkung mangun cang niti bincang sangat jimicil latinyo ngedali wos sungkem kula kunjuk Kanjeng Eyang, bekti kula kunjuk Eyang, sungkemku katur Mbah. Danurwinto Sasi Kirono apa dene Susino marem rasane ngatiku weruh trajangmu gladen perang. Muga-muga kowe kabeh bisa dadi taruna sing ngungkuli bapa. Sembodo dadi satrio prawiro sembogo wirutomo. Dino iki kwe cah telu bakalin tak wenehi kadigdayan linuwih saka mbahmu. Danurwindo tak paringi aji ungkal bener. Sasi Kirono tak paringi aji Bandung Bondowoso. Suseno tak paringi aji blabak pengantol-antol moro kaki tanpa nonoli. Yang ngaturaken panuwun dene paduka sampun paring sih nugra dumateng ingkang wayah. Wiwit dina iki kandeng bapak-bapakmu kabeh wis ra ana Gatutkaca Antarja lawan Antasena. Kanggo nambak gempaling rasane mbahmu wadon ya kuwi mbahmu Arimbi. Wiwit iki kuwi aja ngundang Werkudara simbah nanging undangan aku bapak. Harimbi kae undangan ibu. Mergo kanggo suliye wong tuamu sing wis ndhisiki laku. Kowe cah telu ndak anggap kaya anak Werkudara, kaya anak Bratasena. Mula jenengmu Sasi Kirana Danurwindo kelawan Suseno tak tambahi jeneng Seno Saputra. Nun sewu. Lajeng dina samangke Kanjeng Rama Werkudara badhe tindak pundi? Dina iki aku njaluk pamit bakal tumuju neng alam kamuksan. Poto miraheng sun prihatin waspogung mijil tuhu dahatan pokaryo ing kowe cah telu ki satrio sing jenenge satrio ki jiwane kudu santosa. Aja nganti atimu ringkih gembeng lan cengeng. Sing dadak atimu budalku aja ndok sangoni karo tangismu ning sangonono karo dongamu.
Aja lali ndongake karo wong gerang. Aja lali kowe nindakake puji dikir. Tutukno darmane pakmu mergo sing tresnane pakmu isih pirang-pirang. Narpati Dharma Putra yang aridanan soyo umaturing roko narindro harimorti kadangipun kakang Dimas Werkudara Siadi bakal menyangendi di. Aku jaluk pamit bakal munggah gunung Himalaya ngener mring walu Karnowo utawa Samudra Wedhi banjur mancat ondorante tumuju mring Nirwana. Pangestu nembar kakangku lan jlamprong adiku sing dak jaluk. Yen ana luputku srawung karo kowe aku njaluk ngapura aku njaluk pamit. Kadangipun kakang Yayi Werkudara mestine Siadi sih kelingan Pandhawa kuwi sumpahe kaya antiga sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh mbilani. Mula yen Siadi bakal manjing kaswargan, yen Siadi bakal manjing nirwana, aku melu Yodi. Barep kakangku, pancen bener Pandhawa sumpahe mulya rekoso dilakoni bareng. Nanging bapati kuwi wis dadi kodrating Gusti. Menungso mung bisa ngerancang nanging babari lakon kepiye pangeran sing nemtokake. Nadyan kaya ngopo lan kepiye? Aku tetep melu yen Siadi munggah kasuwargan. Kakangmu karo dulur-dulurmu aja ndok tinggal. Oh. Yai. Dimas Werkudara, aku melu, Yayi.
lumampah lon-lonan Sang Seno minggah wonten ing gunung Himalaya. Parantine kadang kekalih moh keri nenggih Prabu Puntadewa miwah Sang Arjuna tansah tukwuri dumateng satriya panenggak Dyanwar Kudara Kocap. Dupi Sang Puntadewa miwah Raden Arjuna amancat gunung Himalaya kaya ana daya pangaribawa angin lesus lir pinusus nrajang dumateng Sang Punta lan Arjuna mangkono kontal dawah kalenggak. Tamu waran dena becik besok mendemo baris baris prayitno Nyai Werkudara apa sebabe dinipun kakang kaprawasa ora bisa munggah oneng gunung Himalaya Yai. Semanten ugi kula ingkang Rayi Arjuna nglampahi kados mekaten menika wonten lelampahan menapa kakang Mas. Aku ora ngerti. Sing mudeng ya panjenenganmu dhewe. Mula mara gage ora ariken nalarmu. Sebab apa kok mbarep kelawan jlamprong gagar wigar anggonmu bakal munggah ning gunung Himalaya. Mongko uripku tansah ndak tanduri marang lelabuhan lan tekuning panembah. Aku dadi ratu mbiyen yo sabar lan jujur. Kudune aku bisa nggayuh marang kanirwanan Werkudara. Gesang kula sampun kula sungging kanthi agenging lelabetan. Tetulung dumateng sesamining gesang kepingin. Upaya dumateng rahayune bawana nanging kenging menapa mboten saged manjing kasuwargan kakang Mas. Kowe wong loro aja padha kleru. Wong sing rumangsa bener lan suci kuwi tegese wong sing ora bisa mawas diri. Mula banjur pikirane angkuh lan semuci suci. Sing kok eling-eling mung kebecikanmu mergo dosamu ketutupan karo pambeganmu sing semungah sesungaran. Kok ngono nalare kepiye yen pancen aku duwe dosa dumuken dosaku apa luputku apa. Aku ora bakal dumuk alane sapa-sapa nanging aku mung sadherma ngelikke karo kowe. Puntadewa kakangku pancen wong sing apik wong sing becik. Kowe wong sabar jujur nganti kondange getihmu putih mergo saka resiking bebudenmu. Nanging kowe kudu eling raketang sak propirane kabeh menungso mesti duwe dosa. Dosaku apa Werkudara kleruku apa? Yen dak dumuk aja serik batinmu. Nalika Pandhawa biyen ditantang sesukan dadu satemah dadi ajange ngabotowan. Aku wis ngelikke karo kowe nanging kowe nekat. Sing jenenge wong ngabotowan kuwi nadyan to nganggo dasar apa wae tetep kuwi kanistan. Mergo Pandhawa kalah dadu. Pandhawa kalah dadu biyen Mbak Yuku Drupadi diwirangke dening Dursasana jambak rambute diseret kaya wong wadon pelayan.
satemah Mbak Yuku Drupadi lan dulurmu Pandhawa dadi wong alasan urip keserakat pirang-pirang taun. Nadyan dulurmu lan bojomu mbiyen nampa kanthi ikhlas nanging sing jenenge manungsa kuwi ora bisa endo saka karma. Tanpa beda kelawan kowe mbiyen Janaka. Kowe mbiyen kondang lanange jagat lancuring Madyapada. Kowe sugih lelabuhan seneng tapa brata wis antuk nugraha wahyu saka dewa pirang-pirang. Nanging hemane jiwamu lan kasatrianmu kok regeti nganggo nepsumu. Kowe ngumbar kanepson nganti bojomu pirang-pirang. Ngono wae kowe isih laku selingkuh sedeng karo sing jenenge Banuati. Kowe ora krasa yen patrapmu kuwi natone atine wong wedok. Mligine bojomu sing setya bekti karo kowe ya wis Sembadra. Wis akeh patuladan, wis akeh conto wong kondang, wong sugih. Yen perlu Kyai Brahmana kudu ambruk kautamane mergo milik karo wentis kuning lan payudara sing nyengkir gading. Aduh. Aduh. Mati aku. Werkudara. Lamun to ndak rasa bener sing dadi ucapmu ya. Aduh Kakang Mas. Samangke kados pundi? Lakone dewi-dewi. Mbarep kakangku karo Janaka adhimu. Aja mendelong sing dadi rasamu Gusti sipate maha welas asih. Yen kowe gelem nebus dosa lan tobat mesti bakal ana dalan padhang. Yen ucapku sing larane atimu iki mau gawe gelane batinmu aku njaluk ngapura. Aku njaluk pamit. Kowe kabeh tetep tak tresnani, tak enteni ana lawan kasuwargan. Oh. Thank you.
iki wong sak desa dandan Bagong kabeh karepe piye. Ndara Bima. Ndara Bima. Anye. Jagat Dewa Batara ngobong klasa lima. Ndara Werkudara sing andika badhe tindak pundi? Batobet. Ndara Sena. Jangan dikau badai tindak punti, harus tinggal nyindan terus lunga ngono kuwi lho senengane. Kula badai sekolah hebes. Hebese. Nyuwun sangune 2 juta yen rata entekne aku mak kepruki gelem aku. Kowe iki do ngopo? Aku bakal mancat kono ing nirwana utawa kamuksan. Derek. Kula nggih derek teng kamuksan teng mriku kula badhe sekolah teng SMKI Muhammadiyah. Lawanan ngono kuwi karep apa kabeh do dandan kaya ngono arep melu. Amargi niki sami ngertos. Nun sewu, Bagong pirang-pirang nih sami ngerti Bagong dikenal karo wong akeh wiwit saka wong tuwa nganti tekan bocah cilik-cilik kabeh do ngerti Bagong mergo sampeyan sing ngundangi seorang Bagong sing nenarki seorang Bagong sing dadekake kula kabeh niki do viral ditresnani karo para kawula niku mergo jasane Sang Sena. Mila menawi dene samangke jenengan dika badhe minggah wonten kasuwargan kula tetep melu, kula melu kula nderek teng SMKI Muhammadiyah. Nderek. Ini kuwi Bagong-Bagong gadungan Bagong sing ora nyeni. Beda kali kula, ora mung iso joget, ora mung iso mbanyol, ning uga pinter nembang. Kakang Mbakyu, jolali welingku, yen kowe lumaku, padha nyekel susu. Ora perlu ke susu, goblok. Ngono arep melu-melu kaya ngono ngisin-ngisine. Cakepan apa-apa ora apal senengane ora. Ngisin-ngisin. Semanten ugi kula. Ugi badhe nderek bidha dateng nirwana. Lagi nekat men kaya ngono lho. Layak mlentu bae kok ganjel kaos kaki ta kowe. Ini mampir sana ngin sirah kalau enten sinomipun menika Rabu tuh sinom kaya ngono kulon derek ayah melu derek Nadyanto wong sak desa kabeh dandan Bagong. Amarga Ki Bagong klangenane Sang Werkudara parandene ora ana kang bisa condong ing rasa. Pramila lon-lonan lumampah Sang Bratasena. Bagong pirang-pirang den singkirake goleki mutiaraning rasa. Dedek.
sapa? Takon marang aku, satriya ing unggul pawenang, Raden Werkudara. Endi sing jenenge Dursasana, bodeng-bodeng wujute dina iki, jambak rambute. Sing jenenge Werkudara yen wetenge jembling kaya ngono ki ora iso landung ora. Ya wis kareben ra landung ra bobo. Aku bakal jumeneng dadi pendhita ning Arga Kilasa peparap Resi Bima Suci Ovita Dewi. Ilani dedekmu entuk, wujudmu entuk. Apa yang kuis dantan kaya ngono ki iso melu aku, Bobi? Yen ra melu jotakon dosa. Atibane Aji Bandung Bondowoso blabak pengantol-antol karo unggal bener luput dipasrahke marang pengiran. Unggal bener. Lah iya lek bener lek luput ya dipasrahke karo pengiran. Arep ning ndi? Duduk. Duduk sini. Aku ki satriya Jodipati, duwe bojo wong Pringgondani, biyen sing wujute buta wadon, jenenge Ari Anggara. Angin amidit milir tak gendah dudung entak gendah dung dung. Ngali. Tangane ngejak ngene terus. Angin. Thank you.
Nadyan akeh sing tawa kepengin melu aku. Ning ora ana sing pinter nyenggol batinku kejaba kowe, Bagong. Masa sih? Iya. Tenena. Tenane. Kowe ning ngendi wae? Mau Bagong pirang-pirang podo baris. Kabeh pengin dherekke aku ning kowe kok ora ana. Sing jenenge barang yen apik kanggone Bagong ora perlu ditawak-tawakke. Barang yen apik nadyan to ndlesep, nadyan to ndelik mesti digoleki wong pirang-pirang, nadyan to nyelempit mesti disenengi wong. Tanpa beda kaya ambo. Aku tresno karo kowe. Sama. Kula menika kula kalian jenengani padha karo raga loro jiwa siji. Tanpa Sang Sena Bagong mboten saged lucu, tanpa Bagong jenengan nggih mesti rengu ing penggalih. Nggih mboten. Nggih mboten. Iya. Aku bakal gayuh kamuksan. Nun? Bakal gayuh kamuksan. Kamuksan niku mati bareng sak ragane. Kok iso jare wong mati ki sing jeneng raga ki manunggal karo bumi dadi siji mergo wong iki dumadi saka lemah. Hadate pancen kaya mangkono ya mung jalma pinilih sing iso gayuh kamuksan. Kowe kena ngeterke aku nanging jiwamu isih tumangkar tangkar ditresnani karo wong akeh.
padha kali sampeyan. Nadyan to sampeyan ninggalke kula lan sedaya para warga ning sejarah niki dados pratandha anggenipun bumi saisinipun ngukir dumateng nuwun sewu tulisan kencana ngrenggo dumateng kaendahan lelabetan jengandika. Aku tak pamit. Sangu para. Sangonono dungo. Ngaten? Yo. Sing telaten ngomong karo wong akeh. Sing telaten wing kula wentah karo budaya. Pancen piwulang bisa mlebu ana rasane kawula, syarate kudu direngga karo endahe tembung sing bisa gawe guyu lan seneng. Aku tak budal. Kula nderekke. Yo. Kowe kena nderekke nanging tetep ana wates-watese. Jaluk pamit. Nderekaken Raden. Sewu Raden Bratasena. Kula ingkang abdi pun Gajah Sena. Ingkang nalika semanten saged ruwat panandhang kula. Lantaran jengandika Raden. Pramila gandeng samangke. Jengandika badhe alampah muksa. Mugi wonten lilaning penggalih. Kula ingkang badhe caos kurmat. Gajah Sena ingkang humiring. Tindak paduka wonten ing kaswargan langking Rade. Oh.
tetis tetes tatas tuntas Purwomadya wasana kenya netepi dharma kautaman nadyan udan tangis banjir loh yekti nyurung donga panjurung kanthi tulusing rasa ikhlasing batin langit biru resik padhang jingglan mega sumisih nganan ngiring kaluwung melengkung dadi dalan para widodari ingkang nawuraken kembang lumprang banjaran sari sedaya samya remen gembira mesem marem hamethuk kamuksane Sang Kusuma bangsa ingkang ayem tentrem jenjem permanem Sang Sena langgeng ing kasuwargan